Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare kanca-kanca kabeh? Dino iki kita arep sinau bab nulis ukara nganggo pola jejer wasesa lesan. Yen bahasa Indonesia, jejer padha karo subjek, wasesa padha karo predikat, lesan padha karo objek. Tulodo, Iza mangan soto. Iza iku jejer ya kanca-kanca. Atau nek basa Indonesia jenenge subjek. Mangan polae waseso padha karo predikat ning basa Indonesia. Waseso ya iku penggawean sing dilakoni. Soto polae lesan. Soto ana ing burine waseso. Nanging ana uga ukara sing ora ana lesane. Tulodo nomor loro. Nizar maca buku ing perpustakaan. Nizar jejer maca waseso buku lesan. Ing perpustakaan katerangan. Tulodo nomor telu. Furkon turu. Ukara iki ora ana lesane. Furkon jejer. Turu waseso. Eling ya kanca-kanca, ana ukara kang ora ana lesane. Tulodo furkon turu. Alhamdulillah, wis ngerti to kanca-kanca. Muga-muga ning sinau diparingi ancar. Wis ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.